Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna. Iya Kakang Semar, ya Dipal, iya Kakang Semar syukur. Yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko, syukur Kakang. Wah, Bapak Waras to. Wah, Bapak Waras Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat. Tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang raga sejatine apa ingkang ginayu. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembali marang Kaiwangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing Kayuwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula, gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibiyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pengarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem, tentrem. Praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayuwangan. Gelar wandhan muncar non bener kekonang sorong sorote kang padang Kakang Semar, Kakang Badranaya, jebul bener apa kang diaturake kelawan Petruk apa dene Bagong? Yen to Kakang Semar nandhang raga, Kakang iki Puntadewa wis sowan ana ing Karang Kadempel. Wah, aku wis sowan ana ing Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Kakang Semar aja nikake kelawan para Pandhawa, Kakang Semar para gage wungu. Warasa Kakang Badranaya, jagat waisanimu Bathara Wayapura jagat. Kakang Semar, mara ndak suwun Kakang Nayataka paringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang raga. Monggo Kresna ora nate pangling kelawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan, ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha, nanging ginebeng ning jroning penggalih. Kakang Nayataka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha swana ing Karang Kadempel. Kakang Nayataka, Semareka den prayitna samurires eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dupi midhanget sabdanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna
Dada gumaregel penggaling Lurah Semar Badranaya. Milon-lonan mandhap saking patenggan. Dengongok Sang Badranaya lenggah. Sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau. Nareka den prayetna semore reseka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna iya Kakang Semar ya Dipal iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah, Bapak Waras to. Wah, Bapak Waras Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat. Tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki yo duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang raga sejatine apa ingkang ginaya. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang kepiye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembali marang Kaiwangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing Kaiwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pengarepe, kawula nika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing Kaiwangan. Wah, Dipal. Teka luhur temen gegayuhanmu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh lawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing Praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Klima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Klima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandhake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura.
Dadi pustaka Jamus Klima Sada ical iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundhung lunga saka negara ing Awarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, boten mung cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Klima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula Sinuwun Ndarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Sinayang manglung minuraken Dewi Kramanira kang mimitiraning astaning asta Bintara. Nggih. Aja serik rasamu. Yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Klima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Yo, semono uga Werkudara Jawa kanggo ngupaya adhemu ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ing digayuh dening Kakang Mayantaka ki pancen luhur. Ora sah dadak kakehan gunung dibudhalake kowe mabura ning Diri Gandara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo di aklar pandhan moncar dinonir kekonang surem-sara tetan padhang kasoran pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ya jagat mangestung para wadur jagat Werkudara. Nggih. Wong Atna Permana Jati aja kleru ya Yayi. Wah, kaget. Dinana wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati.
Yen ngono kowe ing sesingma Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klima Sada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar-gawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Ati kowe. Mara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh. Piye Janaka? Koko Prabu. Nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten. Koko Prabu. Ingkang rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran lawan Nata Ndarawati. Ingkang sajaipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten paring adhawuh sabisa-bisa tambaken lakuning Ratu Ndarawati kae. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurmat karo kekuataning Kresna kae. Kang yare wangsit pindha kumbang ngajaping matu sarining tawang. Ana pandhita muda sapa? Aku pandhita Kleyang Kabur Kanginan mendung kebaraten. Ing endi tibane kono papan dunungku? Yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati. Begawan Waskita Jati ya. Panjenengan sapa? Tepungke Nata Ndarawati Prabu Kresna Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging ndak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Nata Ndarawati nyuwun tulung karan Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan karan Nata Ndarawati. Sinuwun. Kepasan Yogya katujuh ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Ndarawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tanpa beda kelawan aku. Ingkang gawe lengsem ing Nata Ndarawati. Sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Waskita Jati, yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tanpa beda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Adalah
Wong tapa ngalame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndrawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsumu. Iki to sing sesinglono to Ndrawati. Iki sapa? Pandhita ngabur kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo sinuwun Ndrawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Ora tatanan jebul kekuatane ngumpuli kalawan Werkudara lan Janakaya Waskita Jati ungguli pustaka Jamus Limasada lakon babar jatining wujud kowe ngalah prigel karo Waskita Jati. Isa tak rebut pusaka pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nyaketa kene nata Ndrawati ora kelakon mati dening aku derajat apa. Nungguli pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Ical wujuding nata Ndrawati. Wenteh nenggih dewaning panggodha pangetone Wang Mikulun Mandya Bathari Durga. Tobat. Pati aku, Pak. Waskita Jati, aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging nata Ndrawati jebul sesingloning Mandya Bathari Durga. Ancen kepara nyata. Ning gumunku dewaning panggodha pangrantara lha kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Mongko miturut pitunganing nata Ndrawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa, wenteh Sang Sedewa. Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi.
kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta. Inggih kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Minggat nendi Mimba pandhita Mas. dadi pendhita enom sing mungsuh Kresna mau. Inggih. Wah, Sedya Wonten dawuh. ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedya. Iya, mboten dados menapa. Dur sedaya titah ing gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil Wonten dawuh. diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Setiwaya budhal nang Karang Kadempel. Bandara Kakang Semar pustaka Jamus Lima Sada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi gareping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.